Keluarganya kabunten macet teng dalan mabar pong kata kendala sehingga acara ini molor tinggal betul nih. Engkau tak sabari betul-betul kenyamatan tempat pulau panjenengan sedoyo sehingga wonten sonten punika sakit makempal wonten punika majlis engkau mugi-mugi tansah dipun barokahi dening Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan alhamdulillahi rabbil alamin. Lawan iku syukur asyukru huwa sarful abdi ma aulahu maulah bin ni'mah li ridha. Definisi syukur adalah